Info pawon sing dadi Mas, sing siap pakai. 2.500.000. Lho, itan pura kok siap pakai lho. Siap pakai rada mundur ben ketok. Oh, di. Panjangnya 1,60 m. Iki ya. Iki komplit tempat kompor, 2 tungku masuk. Iya toh? Iya. Lah kene eneng wastafel tempat cuci piring. Oh iya. Lah enek peniris piring karo gelas ini gini dinding. Oh sing dhuwure wastafel ya. Oh iya. Komplit dhuwur kena yadah-yadah kayak ngene iki. Nah, kena yadah bumbu napa ta apa ya kena. Sing dhuwur kuwi. Komplit iki. Iya Mas. Iki ngisore ya cek rak piring neh lho Mas. Sing isore kuwi. Ngisore iki cek rak piring neh kayak ini. Nah, jos iki. Sosis nang nggih komplit. Iki 2.500.000 Mas mun. Sak set iki ya. Sak set iki teko omah lah garek delehne wis kena digawe. Iki ya ning rodone sikile dadine gak mlaku dhewe. Iki ngelih-ngelih gampang lho. Berarti gak dadak tanggane ya. Iya no, garek nyurang-nyurung umpama bojomu ditinggal merantau, mbok tinggal merantau ngeli dhewe iso. Oh iya. 2.500.000 wis oleh komplit kaya ngene iki. Iki plane masuk kita Mas warnane. Engko pilihane akeh, pilihane warna akeh. Umpama langsung Japri, tekok-tekok pilihan warna liyane apa motif liyane akeh. Oh, berarti iso custom warna karo model ya. Iso nih pol. Iya. Iki nek anu Mas, omahku ke Semarang kono. Semarang. Pokoknya ya Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura kuwi gratis ongkir. Bayare COD. COD barang teko dicek sik lagi dibayar. Jan cocok Tanpa DP luweh aman dadine. luwih amanah ya ngene iki ya. Lah nek iki cara pesene piye? Cara pesene langsung Japri neng bawah bio profil, kuwi neng nomor pemesanan sekali lihat sekali tutul langsung otomatis terhubung karo aku. Oh iya. Nah, saya ngejos sih. 2.500.000 bolo. Komplit garek gawe.